Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi al-ahya. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min adh-dhakirina lahu katsira. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir lana maghfiratan ya 'abdika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du, ya hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng para alim, para sahabat ikhwan ingkang hormati, monggo sareng-sareng kita maturaken nuhun syukur wonten sanepun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saat menika syukuripun mugi-mugi wasilah kalian guru-guru kita kanthi nindakaken amaliyah kewajiban arupi manajat niki wujud khidmat utawi ngladosi ketampi syukure lan sekaligus penyuwun kula panjenengan dipun ijabahi pengajian-ajian kelobelan berkah lan karomahe kanjeng insyaallah amin. Salawatu salam kita katuraken dhateng baginda Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu kita jenazah syafaatipun bejang wonten dinten kiamat. Ingkang kula panjenengan sedaya jenazah kala wau sebatas namung bagi orang yang merasa dirinya niku ngaku dadi murid lan demen. Sebab pengarep-arep niku penyuwun niku bagi kita wong sing ngalap tabarruk wong awam niku oleh pengarep-arep ngoten niku wajib. Dadine wajib niku wonten setunggaling gawe Imam Ghazali. Nek enten wong temen ngambah dalane mari Gusti Allah utawi thariqah sing jelas niku oleh temen ngambah thariqah niku kudu wa taba'a irsyadi sayyidi manut. Sebab menapa perlu kula waosaken niku sebab merupakan adab etika di dalam ajaran thariqah sehingga lengkape wonten setunggaling dawuh kala wau dipun aturaken fa idza jadda sahibuha fi sulukihi nalikane anak siji wong sing oleh teman sahibuha ing dalem iku wong sing ahli dzikir tegese wong thariqah. Sahib tapi maknane wong sing padha ngalap thariqah. Jadi fa idza jadda sahibuha fi suluki ngambai dalam wong sing dadi ngalap thariqah. Nek kita kaprah itu sebab ikhwan niku napa sing kudu dadi ajar-ajar. Siji wa taba'a irsyadi sayyidi manut wa hamma fi dzikri rabbi. Hama niku keinginan himak sing gede
boten macak-macak pengangguran boten. Jadi oleh lima keinginan sakwise manut niku dadi cekelan pegangan sing wujude wong mau kepengin hasil. Hasil apa? Amaliyae. Bisa hasil hidup bila berkah. Aja nganggep moni cerdas kita aja. Niku etika tantoriko koyo niku. Sehingga pinter-pinter riwayat sebab orang manut yang maring guru niku dadi sebab dijabut iku wong kemuridane orang ngakaki oleh karomai. Sehingga Kanjeng spesifik wonten kitab Sirrul Asrar sing koyo niku wau pun sebat ngendikane Kanjeng Syekh mana adoma hikmatuhu wa ja'atat karamatuhu. Sopo wong sing gedhe khidmate wajib oleh kemuliaannya. Difaham sebaliknya mafhum mukhalafah. Nek boten khidmat ora bakal nemu koyo niku. Nah, kula terasakan wong sing koyo niku sebab napa? Proses ketika orang zikir sing jada tenang terus wa amma fi dzikri rabbi muhayyad min qalbihi urip. Wong urip atine digambarna ibarat kolol contohaken listrik metu sinar. Sinare maring ati niku tauhid. Kaya itu. Jadi wong dadine cerdas go makrifat maring Allah Ta'ala. Niku sebab artine enten tauhide, nur tauhide enten wong niku. Sing disebut nurul iman, muhayyab min qalbi bi dzikri. Sehingga nyala mulu iku wong artine sebab oleh zikir. Nah, sehingga supaya jelas nur sengaja bolak-balik oleh nerangna supaya dadi pahami sehingga rubah oleh kuluban ngamal orang asal-asalan. Ngoten. Nah, jadi ketika wahayat min qalbihi bi dzikri dulmatul ghaflati petang ketutup hijabe ati sebab dikira orang bisa benar. Jadi hijab nutupe niku dengan dasar oleh wong mau siji orang nurut watapa esa. Jebule koyo niku nang toreko. Teorine mau kitabe barang kula pahami oleh pitulung berkain guru niku jebule kaya piye. Niku pengalaman. Muncul nang kitab-kitab niku sebab beliau mengamalkan. Sehingga muncul keterangan sing kaya diatur ke Imam Ghazali kalau sebab kamu orang pengalaman orang mungkin terus omongan koyo itu dalam kitab. Jadi muhayyad min qalbi bi dzikri terus wis koyo niku nyala sebab apa? Wong mau zulmatul ghaflati ilang petenge nggo makrifat dadi padang. Nah, sampai iki kula gantos. Ketika orang mendapatkan semacam ini hingga menyala muruk niku wong enten cirine mengko. Sak terus dawuh Allah Azza wa Jalla innama yuhibbu min ibadihi muttaqinal muhsinina was-sabirin. Gusti Allah niku demen mari wong sing tanpa sinten auliya lan wong-wong sing kudu atine ngweruh marifate maring Allah tidak ada hijab. Niki lah wong sing wedi eling maring Allah sesuai hadis. Apa itu takwa? Hamuda. Nudib drijine maring ana ati sing ana takwa nang ati. Takwa. Yen wis wujude wong niku dipun aturi dening Gusti Allah roe sebab nyala. Wong sing didemeni dening Gusti Allah niki wong diosekaken. Kaya niku. Laukana dari Gusti Allah wong sing sering muttaqin muhsinin as-sabirin. Laukana khatirul laka. Lamun
mau iku resik diarani muncul khotir. Sing niku dipun sebat wonten tampi buktikan amal baik yang muncul dari hati yang bersih. Hati yang bersih itu boten enten kotoran. Dengan bersihnya hati muncul bersih hati anane iman. Nah, kalau buat sehingga orang pikir kalimat thayyibah menjadikan makul yakin tingkat yang tauhid munggah. Sehingga munggah yang maring tauhid maring iman karo Allah wujud tingkate oleh tambah makrifat. Sedangkan makrifat enten wonten 4 warna. Makrifate wong awam niku makrifat sing dipun sebat makrifatus syariah. Wujude oleh makrifat niku syariat. Wujude wong makrifat nangone mutak mboten nyambung. Nah, nomor loro wis nikah makom oleh makrifat ning alam wilayah alamul mulki tinggal munggah arane malam alamul malakut. Dadi wong sing makom syariat durung ibadah durung aroroe. Dadi pokoke sedaya soal sedaya kemutan duit ora tau pikir. Niki arane makom wilayah nafsu nang oleh makrifat wilayah alamul mulki. Kaya niku dadi jare Imam Syafi'i tingkatane wong makrifat niku wau papat. Muncul naik ke atas alamul malakut, kemudian alamul jabarut sampai kepada alamul lahut. Wilayah alam kalau wau sebab wujudnya anak iman. Iman sinan hati niku bebas bersih maring hati saka hijab. Makin nangka terus sing dipun aturaken riwayat Kanjeng Syekh niku. Ketika beliau masih di tingkat makom makrifat awalnya niku sabare ora dobrak, tapi terus masuk kepada tingkat makrifat alam jabarut. Sehingga ketika beliau ingin menghindar dari ujian cobaan Allah, ingin pindah dari tauhid, berpikir dia ini bakal ini sukanya malai. Niki berpikir nggak bakal. Barang ketemu dipun tepanggil kali guru nes, saya ada pas dipun cegah aja memang Gusti Allah muja kaya kuat. Lah, kulo gambaraken wong makrifat perjuangan Kanjeng Syekh bimbingan guru. Niku mau berpikir kasih alam malah deretan alam jabar. Sebab nahan jebule sing kaya niku nang wong simpan mundak pangkate niku dipun jajar kaya nabi. Ya kaya niku. Lah, yang ketika orang berpikir masih nganggo akal, makrifate ngambil maring anane Allah, lah niki wae. Wilayah maring ode wong cahaya ning ati tingkatan-tingkatan disebut maqamatul yakin. Nah, pun perwasalan wujud sing dadi sebab wong oleh urip atine sehingga orang akan muncul sesuatu sebab tadi bersebab istilah khotir. Nah, ketika orang semacam itu disebut laukana laka khotirun soke araf tahu ngobrol di beruna. Dan ini sih beruna beruna koyo niku karena mari wong mau. Pertama koyo niku. Lah niki nek wong wis dikenal karo wong sing apik-apik araf tahu terus wa ahbab tahu demen menjadi tingkat yang lebih tinggi wasahib tahu. Jadi yang harus jadi sahib pancarat yang orang bareng orang. Jadi senajan fisiknya ruhnya sama dia. Ayat contoh panjenengan nek senang suwiji-wiji ngisi digawa bareng. Bener betul. Guyu-guyu pak Allah. Saiki nek panjenengan ibarat wong lanang usaha nang Jakarta, pasti yang dicintai istrinya itu seperti bar sampai demen maring duit. Walaupun nanti golek aduh tetep bae mantil-mantil. Niku gambare kaya niku.
Begitu juga seseorang yang dicintai tadi sebab mendapatkan sinyal setruk dari Allah. Sebab innal arwaha yasbiqu ba'duha ba'du. Instrumen roh apa sih disenengi? Kaya listrik, ada instrumen yang nyala. Kaya itu. Lalu kalau Allah tahu, ya mesti kenal lagi beruna niki wong sebab khotirna ini. Cara motor Pak. Nah, yang wis kaya niku muncul wa muhayyat min qalbi bi dzikri. Terus dzulmatul ghaflati. Petane mari kaya niku ilang sebab apa sing buka. Mulane boten kenging wong yang hebat orang. Hingga kodene etikane orang akan berpikir yang semacam ini harap disebut ilahi anta maksudi mangaro syarat nomor 1 nomor 2 warido kamu gak ngalap rido warido kamu bisa disyukur nomor ngalap rido nomor 3 wa ma'rifatan jaluk supaya pulau itu dipulbaringi ilmu kemarifat berarti yang memberi Allah kita minta udah aja ngomongnya hebat aja ini PLO sebab itu hati beruna ilmunya ngawal kaya itu merasa dirinya ini itu pun muncul itu. Nah mulai dipahami itu kenapa kita ketika berpikir harus unsur itu dibawa supaya eling apapun yang diminta pemberian Allah itu terkabul sebab belum beda berkain dulu ayat ini keluar dari kajian sesi anak dapat di mana orang keluar roh guru ini ceritanya kasih data roh kajian sesi Syekh Ahmad Ad-Dabas ini pun berwujud dia justru beliau berjumpa atau fisik ini hebatnya beliau jadi beliau ketika di tanah dicegah gurunya kan dalamnya aduh koyo niku boten perlu diteponi. Jadi saya Ahmad Ad-Dabas sebab sing koyo niku wajibat karo mati sebab oleh kemuliaan koyo niku tinggi mari gurune koyo niku. Dhuwur niku sebab sing koyo niku keluberan. Nah, niki temo-temo. Jadi orang elak-elak beneduk cara sekolah orang muga-muga. Ya, menunggah. Nah, sebab pedomannya pun enten, kita pun enten, setiap anak kita, dulu. Nah, ciri-ciri lakukan anak khotirus sahih, kalau mau kita dikenalkan sehingga tertarik, sebab tertarik balik mau muhayyat yang bagi sebab boleh. Nah, jadi niki kebersihan hati si bunder merah, niki oleh cahaya si Allah masuk. Timur pun enggak muhayyat yang dzulmatul ghaflati wal ma'asi syai'an fa syai'an banjur semua unsur-unsur yang rusak ilang sing ilangna apa dudu ilmune budel niku ilmune agama tapi dikalekaken seketika beliau mendapat cahaya dari Allah. Setunggal riwayat tersebut sebab dibacakan Roma itu walakin Roma waliyuqiyal mu'minana minhu walaan hasanah. Ketika seseorang yang beriman dipuji dari Allah sakit, itulah tanda orang diberikan kebaikan oleh Allah. Begitu juga budaya. Benar-benar niku sebabnya anak panai Allah masuk sebab karena imane walaupun imane rusak. Niku sebab rusak niku yang enten sinambane gampang kayak ana siji wali nanti manakib wali dipecat sifat wali makom tingkat wali dipecat kanca-kancane pindah sing galungna supaya balik maneh sing masalah nanti kudu apa lebih sampai di sini mau apa beda 300 syakat ulama Duma orang bisa. Begitu anak si Cimbong wali nyasar ini anjing siapa? Anjing siapa Duma
balik maneh pangkat kewaliane. Oh, jadi niku kula sing tak gambaraken jalan ilmu toriko jajane ora angel. Mung sing angel kelakuane. Kaya niku. Ya, wong donga ilahi anta maksud diberan nanti karep diwacan dadi kelakuane sing bae ngagul. Ya orang ngerti maknane. Menurutnya wong sing ngomong apa? Sampai tidak apa petunjuk baik ditolak. Jadi niki antara lain diterjemahkan tidak boleh orang kambing. Ini bukan urutnya koyok itu. Jadi ketika semacam itu berniteni wong mau oleh benar-benar oleh hotel limen. Nah, oleh koyok nom innama ida tasohan nalikane anak badan sing mau benar hotel laka hotelmu iku apa ida tabayyana ida tanawwara al nalikane murub lan iku murub benar disebut benar apa nih tasohan ma'rifatu ma'rifate bilane urute koyo kowe diterjemahkan gampang tapi itu oleh itu susah. Ini terjemahan otak bisa tapi terjemahan negatif. Ini loh ilmu nang rekod masya Allah. Jadi aja kiri-kiri supaya terbuka di sini sehingga merasakan niku koyo niku. Nah, yen wis koyo niku wong genana ida tanawwar qalbu bima kalimatillah azza wa jalla. Yen kon wis makrifate bener, lah kok kira sahih. Bener aja pikir menetapkan para sunan dari jago. Mau pakai sikap takut ketemu sama jago. Iblis niku. Niku kata sekalian ikhwan malah jadi mubalik ketemu apa bensinnya tek pamali makilam nggak pernah temen dolan ceritanya dewek ya namanya dolan macet cipulik berartina ini kosong lagi menurut apa nomlaku bahwa trigger men niku sing koyok niku boten sembarangan. Orang yang sudah diuji koyok niku boten bakal para bakal dadi wong sing koyok niku biasane ya. Niku ciri-cirine wae. Napa tasoida tawallar qalbu bimaklitillah. Menurut ekone koyok niku yang khotire bener muncul sebiji-biji kayak Kanjeng Syekh ketemu sama Dabras waktu pan metusi Baghdad gara-gara bifit. Nah, gue bisa kayak gue kalau ibaratnya tinggi takabulnya hilang mesti oliko wong sing ngene Kanjeng Syekh. Berarti Kanjeng Syekh dawuh itu pengalaman. Ya pengalaman kok bisa kayak ketemu. Niku antara jadi proses pulau dengan waktu kecuali amal ya dikira istilah boleh kenapa ustaz 10 tahun kayak boy loh kayak boy krimen istilah society rungsur bersih apa mesti rungsur berarti penyakit sebab Qur'ane Gusti Allah dawuh innal ladzina amanu nalika dawu iman innal ladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah betul sak temene wong mukmin kuwi pandu iki tenang ya tatma'innu qulubuhum iku bi dzikrillah diterusna kelawan dzikir sampe ngaku iman wis tarke tole dzikir nyata ora wis tenang jadi ini sampe ora tau mikir-mikir kayak kesih. Kapan penjenengan wis talqin Quran ini sing salah banyak minimal kudu berpikir kaya niku. Kula lihat sering kaya niku. Paten kalian sampai kula niku saking goblok niku.
Rasulullah. Jare wong saiki ngene curhat. Jawab apa pikir koyo niku. Kulo dereng maknani dereng bisa atene, iki tau wis udah wae coba. Berarti kan orang tak menggunakan utak. Pikir yang seperti apa yang bisa merubah sikap kamu yang macam itu? Cara diteruskan kayak itu mau memang apa emang mari murid. Kayak sama emang mari anak. Gambarnya kayak itu. Nah, yang wis wujudnya kayak itu aku ida tasoha nalika benar sapa sira ing dalam oleh apa ma'rifat. Gue bisa benar ma'rifat benar dikirim di sini. Menurut dimana ilahi dipahami monggo sadar, yang ora dipahami susah. Teknisnya wow wujudnya psikologurakan. Fa'idha jadda sahib wa fisruqihi wa taba'a irsad disayhihi lan manut mari guru wa amma fi dhikri rabbihi mai gede mongko dikire kaya pojare guru niku wa muhayya min qalbi lan niku cara mongko muncul khatir lan bonitene khatir bener apa ora bisa anak yang mulai turune asal-asalan nilo sikoyo niku monggo di samping ajane dal ngaji sikulo maksud bab toreko niki khusus ikhwan emen ajaran apa niku istilah tambah ajaran niku penyelewengan diselewengan oleh iblis aja bahwa niku waduh masya Allah niku sehingga itu balik wujud oleh talqin toreko ngalap kabaruk aja ninggal ngaji ini lorone hikmate muka cepat muka cepat. Nah termasuk dari niki ya istiqomah itu siji alamat wujud dewa hikmah. Nah oleh bersih muncul sirna cinta niku boten dipengaruhi lihat benar-benar dari hati yang suci, dorongan karena cinta bukan dorongan yang lain. Mugi-mugi Allah berikan mana kita amin. Pengajian-ajian kalian pengharap-harap keluberan barokah ibu. Allah maafkan kelakuan itu.